Hop, hop. Apa kok endi jane iki? Iki tak kirim, pesenane wong Brebes iki paket patang barang. Paket patang barang, 2 juta wingke. Iki 8 juta Mas pesenane ngene Mbak Ayu Brebes. 8 juta. Oh, salah satunya iki. Iki apa jenenge iki? Iki rak piring komplit. Oh. Nang meja kene kena gadah oven roti kena, kene gadah rice cooker kena. Sorry ya nek rak piringe komplit Mas. Komplit ya? Oh iya, Pak. Iki salah satunya. Ya. Iki nomor loro iki lho Mas. Nomor 2. Iki ada TV kena, gadah akuarium kena nek lajine kayak ngene. Weh, yo. Gak do Mas Mas iki. Iki ukuran 1,50 meter. Oh iki. Oh iya iya. Terus sing nomor 3. Nomor 3. Lemari. Lemari apa Lemari iki? paket 3 pintu. Nek pilihane Mbak iki sing tak kirim. Tapi umpama milih sing full motif, full ukir ini ki oleh. Oh, kene kocone ya? Ini yang kocone enek lajine kaya ngene iki. Bari yo kae jati lho. Kayak jati asli bukan? Wah, tenan. Jajis nek iki. Lah terus iki paket full omah. Iki eneng nggih Sugodayo iki kursi tamu. Iki Oh. kirim teko. Cek oleh iki Kang iki. Oleh iki 8 juta iki termasuk iki barang. Kursi sudut tamu. Oleh Iya, papat iki Mas. berarti lemari dapur, meja TV, lemari 3 pintu milih model oleh karo kursi sudut, kursi tamu. Paketnya 8 juta ya? 8 juta. 8 juta komplit 4 barang. Iya. Lah nek wis sampe nek kon ning Banyuwangi sapa kan Mas? Iso Mas, Brebes, Banyuwangi, pokoknya los Jawa Timur, Jawa Tengah, kuwi gratis ongkir. Bayarnya COD. Tanpa DP. Contohnya kayak ngene Mbak Ayu padha yo bayarnya COD, barang teko dijak saya lagi dibayar. Full COD ya? Full COD tanpa DP. Oh iya. Lah nek cara pesen iki kanca-kanca piye carane iki? Cara pesene yes ning bawah bio profil kuwi nang nomor pemesanan. Lah sekali sentuh otomatis terhubung karo aku. Oh iya. Tekok-tekok barang liyane paket liyane oke Mas. Langsung mbek kowe dhewe ya? Oh nek pengen persis sama saya ngene Mbak Ayu yo papat iki 8 juta oleh papat. Oh cocok ya. Ya. Josis to? Josis nanti. Tak kirim saya. Oke. Paket 8 juta josis bolo.